Halo, ketemu maneh di channel Jawa nang Inggris. Iki dino keloro di Chamonix dan tujuane hari iki yaiku sing wis direncanakno adalah munggah nang salah siji danau paling ikonik di kene. Jenenge iku Lac Blanc. Let's go. Perjalanan dino iki dimulai dengan mlaku. Iki menuju nang bus stop. Dadi iki kene kudu numpak bis menuju stasiun gondolane sing cidhek ndek Lac Blanc kayak mulai hiking. Lah iki untunge awake dhewe wis duwe kartu sakti jenenge iku Chamonix Multipass. Iki sing wis tak tuku wingi hari sebelumnya dan iki nggarai kabeh urusan bis nang Chamonix iki dadi gratis dan gampang. Iki wis ndek njero bis dan kene iki akhirnya tekan stasiun gondola jenenge iku La Flagère dan pas tekan kono iku iku kene bingung iki sik kudu perlu lapor apa ora nang lokete gawe tiket munggah nang gondolane iki. Tapi ya iku mari takok diluk nang petugase tibake multipass sing kene tuku iki iso langsung digawe. Dadi wis gak usah ribet langsung lanjut nang antriane. Mari ngono langsung mlebu nang gondolane. Dan iki pengalaman pertama gawe bojo. Soale durung tau numpak gondola. Aku ambek anakku wis tau numpak koyo ngene iki pas kene nang Zermatt iku ndek Switzerland. Tapi ya iki sik rasane iku ya koyo diangkat alon-alon munggah ngono iku lho. Dadi tambah suwe tambah dukur dan kene iso delok kutha Chamonix, terus mari ngono delok alas-alase, terus mari ono dalan cilik-cilik ngono iku. Dadi iku lumayan pengalaman menarik di numpak gondola iki. Akhirnya iki wis tekan dukur, udarane langsung beda, dadi luwih adem, dadi luwih seger ngono iku lho. Dan pemandangannya kok kene wis koyo bayar separuh perjalanan rasane, wis worth it banget. Lah, teko kene iki petualangan intine baru kate dimulai rek. Dadi perjuangan nanjake dan ono drama tipis-tipis nang puncak engko. Termasuk cerita soal hotdog sing berkesan banget. Dadi iku pastekno awakmu nonton sampai entek Lek seneng karo perjalanan kok ngene aja sungkan pencet tombol subscribe ben iso melok awake dhewe mlaku-mlaku maneh. Oke, iki wis tekan started relay. Dadi iki mari tumpak gondola mang. Terus iki kate ngikuti trail iki. Nang kono kayak munggah iki. Sampe mendukur kono. Nang dalan sing jenenge iku Lac Blanc. Let's go. Let's see. Kayak apa? Lah, teko kene iki wis mulai iso ndelok jalur sing kene kate diliwati. Dadi wis ketok tantangane baru kate dimulai. Dalane iku lumayan dukur dan nanjak dan iku ketok adoh. Dan bener ae ternyata iku jalure iku akeh watu cilik-cilik, dadi wis kudu hati-hati. Koyo pasir ndek Bromo ngono iku lah, tapi iki versi nanjake ngono iku lho. Lah, nang kene iki awake dhewe iki oleh pelajaran penting. Bojoku iku rada kangelen, soalnya iku gak nggawa trekking poles. Lah iki tips pertama, lek pengen menambah confidence pas munggah-munggah ngene iki, lek misalnya nggawe trekking poles iku bisa sangat membantu. Tapi lek wis confidence, wis bebas. Gak perlu gak apa-apa. Trekking poles iku lumayan membantu ndek medan-medan kok ngene iki. Lah, iku wis pokoke trekking pole iki dadi catatan gawe hiking sing hari-hari berikutnya. Tapi selama munggah iki iku pemandangan iku tambah suwe tambah apik. Soalnya kan kene iki kene munggah tambah dukur. Dadi luwih semakin dukur iku semakin akeh sing iso ditelok tekan dukur ngono iku dan pemandangannya wis bener-bener luar biasa. Tambah dukur.
Iki kene yo ngliwati jalur kayu sing dibangun nempel ndek apa ya pinggire gunung ngono iku lho. Dadi iku ketok apik ngono lho dadi wis dan jalur kayune iki kaya ngliwati sungai-sungai utawa kaya danau cilik pisan ngono iku. Wis pemandangannya wis bener-bener luar biasa wis pokoke. Dan jalure iki bener-bener bervariasi. Dadi yaiku mari sing liwati jalur kayu iku, terus yaiku ono sing lumayan steep. Dadi ono sing apa ya, munggahe kudu rada dhukur. Terus mari ngono ono bagian sing koyo ono railinge teko wesi ngono iku dan yaiku iku bagian sing rada curam lah ngono iku. Dan iki rada angel sing pas iku. Tapi ya iku menarik ngono lho. Dadi tetep apa ya gak membosankan. Dadi yo perjalanannya ancene gak gampang, tapi yo iku tetep menarik no. Dan iku sing nggarai kabeh sik tetep semangat. Dan akhirnya setelah penuh perjuangan munggah, hadiah iki ketok ndek ngarepe moto. Iki Lac Blanc, iku danau sing ndek ndukur gunung iki. Dan ya iki keunikane danau iki ya iki banyune kuwi iso mantulno puncak Mont Blanc ngono iku lho. Dadi iso tercermin ndek danau iku. Lek cuacane pas cerah. Dadi koyo ya koyo kaca ngono lah. Dan ya iku kabeh kesel iki langsung ilang. Nah iki kene wis luwe dan akhirnya iku koyo ndelok ndek ndukur iku ono koyo warung ngono lah. Jeneng iku ya istilah iku refuge. Jadi koyo bangunan ndek ndukur gunung ngono iku. Iku sing koyo dodol panganan. Akhirnya kene merono niate kare tuku sesuatu nang kono. Lah, tibake nang kene bayare cuma iso gawe cash. Dan kene iki gak ono sing nyekel duwe. Cuma duwe kartu tok. Lah, ya wis akhirnya ya apa ya? Terus golek ternyata aku nemu 5 euro tok ndek jero dompet. Ya wis akhirnya golek sing iso dituku dengan duit 5 euro iki. Akhirnya kene milih tuku hotdog siji. Akhirnya hotdog sing siji iki dipangan wong telu. Dadi ya iku. Kita kayak salah satu panganan paling berkesan dek perjalanan iki. Tapi ya iku untungnya awake dhewe wis siap sedia iki. Dadi ya iku mari mangan hotdog mang. Ya iku kene akhirnya golek spot sing enak di pinggir danau gawe buka bekal. Kene wis nggawa panganan titik-titik. Ya iki aku nggawa gedang dan kene iki ono snack cilik ngono iku sing dituku ndek supermarket wingi. Dadi ya wis niate sih pengene ya koyo panganan berat ngono iku tapi wis gak ono ya akhire wis. Ya sak onoe mangan nang pinggir danau ngene iki tapi yo pemandangane apik. Dadi wis menikmati banget lah pokoknya nang kene iki. Weteng wis keisi, tenaga wis rada balik maneh. Kene gak langsung mudun, ya eman-eman lek langsung mudun wis munggah wis angel kok. Akhirnya ya wis iku kene muteri danau iki alon-alon, delok delok muter-muter ngono. Delok kaya apa sih di sekitar kene iki. Wah akeh wong nang pisan nang kene foto-foto. Ya iku sak ben sudut iku kaya ana pemandangan sing beda ngono iku lho dan ternyata ya iku danau iku gak cuma siji, dadi kaya ono loro ngono iku. Dadi ono sijine maneh. Dan ya iku ndek kene danau iku jarene iku gak oleh renang. Apike ngono, soalnya lek misale tak bayangno lek misale diolehno renang ya iku kebek iki danau iki ambek wong-wong renang ngene iku. Tapi ya iku dadi kalau renang dadi ya wis ketok apik ngono. Oke. Sak marine puas menikmati danau, lah iki waktune mudhun. Awalnya sih yo rasane main lega akhirnya. Wah iki akhirnya perjalanan mudhun luwe enteng iki bakalan. Lah kok tibake yo lumayan salah sih. Dadi yo lek dipikir-pikir mudhun nang jalur watu-watu ngene iki tibake
duwe tantangan dhewe. Dadi yo wis ngene iku otot paha karo dengkul iku kudu ngerem terus-terusan. Salah ngitek titik iso kepleset. Dadi kayak jempol sikil rasane maju kabeh. Dadi kayak nabrak pucuke sepatu ngono iku lho. Lah ya iku dan gawe bojo iki perjuangan babak kedua. Dadi yo soalnya gak nggawa tracking poles, dadi yo dhek kudu berjuang ekstra maneh gawe njaga keseimbangan. Lakone ya iku sampe rotok miring-miring iki golek pidakan sing aman. Lah iki bener-bener ya iku negesno pelajaran penting dina iki gawe nggawa tracking poles. Kae ya dan iku akhirnya ndek sing hiking berikutnya kene iku ya wis akhirnya nggawa tracking poles. Karo tantangan sing liyane sing garai tambah abot iku panase. Lah iki suhune saiki iki pas ndek gunung iki iku sekitar 33 derajat Celcius. Wis matahari wis kayak ndek ndukur ndas ngono iku lho. Wis kaya mlaku-mlaku pas awan nang Surabaya ngono lah rasane. Keringete rasane wis ndelewer nang dindi dan wis kaya dan ya iku dan ngombe nek kene iki wis mulai menipis. Dan dek kene iki nggak ono refill. Dadi dek ndukur gunung iku gak iso ngisi banyu maneh. Dadi ya akhirnya kudu diirit-irit ngombene. Tapi masih abot pemandangan pas mudhun ngene ya pancet juara. Dan ya iku awake dhewe kene mandeg beberapa kali ku delok nang mburi, delok maneh pemandangan sing mari diliwati. Ya iku rasane gak percaya. Wow, kayak kene mari tekan kono ternyata memang yo apik pemandangane. Ya iku akhirnya munggah iku kan penuh perjuangan, mudhun yo lumayan penuh perjuangan, tapi akhirnya tekan ngisor maneh iki. Ya iku awake remek tapi yo ati lega. So dan pertama sing kene goleki yaiku ngombe, golek ngombe, ambek golek kursi gawe lungguh di kafe iki. Ya iki misi dina iki bisa dibilang berhasil. Dadi kesimpulane Lac Blanc iku 10 out of 10. Dadi ya iku wajib ditekani. Tapi yo ono syarat dan ketentuan berlaku. Sing pertama yaiku siapno dengkul, soalnya lumayan abot munggahe, mudune pisan. Dan sing kedua siapno trekking poles, dadi iku wis lumayan membantu. Dan sing ketiga yaiku kudu duwe duit cash. Ben gak melas-melas nemen lek pas luwe niku nang ndukur, soalnya nang refuge iku ora nerima kartu, dadi wis siapkan uang cash. Oke, iku mau cerita teko awake dhewe rek. Lek anak sing kate ditakokno ya monggo ditulis langsung nang kolom komentar engko tak jawabe sak isoku. Oke? Dan seperti biasa, lek awakmu terhibur monggo di-like videone dan lek awakmu pengen melu awake dhewe jalan-jalan maneh, tombol subscribe ojo lali dipencet ben gak ketinggalan. Matur nuwun wis mampir. Dadah.